bayi mau ora dipangguk kula banjur dilus-lus pupune. Bayi kene ora iso turu. Diplek-plek nggon pupu kene iki lho dilus-lus pupune nek turu anger. Maka wis turu anger. Oh tenan. Megane ngeloni bocahe turu nglintek. Pancine tangi dicuri kanggo sambel. Mergo sambel kuwi ya kesehatan semangat. Mulane rombok nganti larang ngono kuwi susah. Mergane sambel kuwi dienggo pemanas. Angger seneng pedes mesti semangate ora. Nek rajan pedes cilaka. Lamune sambel kuwi njok goreng karo sambel esuk kuwi tenan. Tangi turu ngombe kopi wis sarapan karo sambel. Karo njok goreng terus diplitung. Mergo pitung iki anggo nguripe kayu. Sawise naik anti penyakit kayu mau rayap diplitung mulai ditatah. Mulai ditatah halus banget kae. Monggo njar dikejam. Marga dikejam itu wanger. Mbokne ya melu turu. Mbokne ya dikejam pisan. Bapaknya mau jinggi. Matane. Mana ku? Lah mongko nek wis mbokne turu anake ya turu, tangi turu didulang nganggo anu. Apa? Bakmi karo bunter-bunter iki bakso dirisi. Halo? Kucek iki ya enak. Monggo dhewe Jawa. Tangga temenan ana lagune kok. Oh iya, jajare lho lagune Kucek Jawa. Monggo. Tembangnya
Ada betul ana tembang gawe ana. Diplestake para tanduran-tanduran kuwi wis tak ketok dulu bahan-bahan golongan. Yo dalake penghijauan sih. Ana lagune ana penghijauan, monggo. bahan-bahan bangunan supaya orang tinggal tek kayune dalake penghijauan tanduran-tanduran sing becik. Mergo tanduran iki kena dienggo penangkal banjir. Kowe delok sedulur-sedulurmu ning Bali kan. Aku delok siaran TV jan ngeri mesake. Mobil anyar Kelly. Motor Kelly, omah ono sing ambruk. Muga-muga kadang sing ning Bali kae dikuwati atine. Tinggal kasumbatan iso pulih kekuatane bangun rumah tanggane. Nah, carane ngundang Petruk tak gaweke omah sederhana anti gempa, anti banjir. Oh iya ya, ayo. Wis komplit pokoke. Gudeg yo jamban panganan ya ana tembange. Penghijauan ya ana tembange ya terus. Tembangmu apa ora? Hah? Tembangmu apa? Ora ana tembang unyet.
Mau nyet-nyet ameng tembang mijeti cacing cilik. Unyet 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 unyet. Wah, ini sampah. Ben aku kuwi kanggone kegiatan ibuku ya ana. Dienggo kesehatan apa? PKK. Oh, PKK maju monggo. Ana tembange pajak kami. Monggo, dados. Ayo mulai
Lu rampung gara-gara sak serem wis nek bubar. Dole aku tarun. Kenapa nguntok lagu-lagu lama? Nggak ada lagu yang baru sih. Kowe yo PKK lagu lama. Penghijauan lagu lama. Gudeg Yojo. Waduh. Ora perkara warga. Kabeh kowe mau becik, kowe antarane wong telu kuwi wis dadi siji, bisa kanggo dadi negara sing makmur. Mergo pangane ora wis kecukupan, kesehatane kecukupan. Papan dununge ya kecukupan. Antara omah, kesehatan, mangan kuwi kudu dipenggalih. Bener nek cah telu nyawiji kanggo muktining para kawula. Semana kaya jenenge. Sing pitutur kabeh. Adate mongko jenggrek niki, Pak. Untuk jenggrek. Kabeh iki. Sing rada mujaren, Pak. Ya, aku tak nyuwun karo ibu lagu kangen. Arek lagu kangen, kan. Jine lagu kangen kanggo kangen lagunya keliwat. Sepi? Berani bener kenal. Monggo, nyuwun lagu kangen digawani nggih matur nuwun, mboten napa. Mboten napa. Lha. Adate kutun manggung rada modern sithik lah. Bodro kenging lagune kangen. Nino nano. Kowe ngatasi rene nite wis aku. Kangane kewirangan. Monggo. Nino nane. Pasur aja. Ya. Monggo sekolah langsung vokal di mboten napa. Telung sasi. Telung sasi lho apa? Telung sasi. 69. Enggak. Telung sasi.
Grup Republik Pisangan. Anggere-anggere asline dadi duit ya to. Mine ten pundi piye? Gawe tak dhewe. Ditu anggane dening Bathara Sri. Sri muncul. Lek kira cepaten. Ngeling ana wektune musik. Jam 3 kudu wis nampa kembang Purbanegara. Jaya kok ora kaya biasane para bendara-bendara wong cilik ning sadyan wong cilik kok manter tejane. Oh ngono ta? Sibro. Ana nang gunde apa? Waduh. Kelan. Kowe wingi terang-terang Pak wis dienggo sore mau. Sepaten opo ora kuwi? Pangku. Monggo dipun pangkuraken. Monggo, ngantos. Jangan jiwa itu peranan. Supaya ora cedil. Supaya jadil gitu. Buku baru jiwa. Tak juga. Monggo.
buta gading. Buta gading iki piye lho? Pas meneh karo konggon kentang cara nggon aku buta daging jolake daging. Najak kancamu ngandel njur gendil. Ora ya. Aduh Kang.
Jumedul ana mas tanpa tanpa undi. Lah punika Sang Badrana ingkang kepareng irep kaharaning guru-guru Mancapada. Tuhu sang resi apa Sang Badrana kepareng ngomong wijining ratu Dareng Kusuma. Kula datan mukaladyan tawon nanging dibudhane becik suka paring pituduh suka paring tetulungan marang Sangya para kawula. Kula tansah sinulungan Sangya para kawula ing kembang sore sinebat Buddha Lawang Awyekti Sang Badrana datanang Antosi yang ngira para krama keparingi becara dewa nyamur kawula nyawiji marang para kawula kepareng Apuputra 3 Kelurah Gareng Petruk Piwak Bagong minangka sarana kantine damel tentrem jagat. Keng Jiwa Mombang-mombang Takala sarana kagiyasa Sang Badrana dupi mulat wonten kawalit ingkang minggah wonten kembang sore Pustinata Trapsilanira. Jasane Sang Badrana ya boten beda-bedakaken saking para kawula. Ala apik bener rukun sugih miskin sedaya dipun rangkul. Mila datan mutal bukti Resi Gandrung ingkang sowan sigra ginandhing astane ing acara lenggah mangkara pangdas paling griya.
Yani romantek ngajima wenang racut panca driya Naya pamomong satriya Rasa sang korogo Amomong trengku sumo Aduh ae coba Titis jais pojo nitis tutul wetis. Iki nolongare. Piyayine sing tak kandhake mau ora kaya dina iki dadi sing suman. Bocahe ra sepiro nanging sumorote jani. Kami kaya untuk kentongan dadi mengkudaya perbono. Aku ya ora entah karo arman ngono kowe kok. Kaya juragane kompis. Lah ngene ora mutung ora tau moro. Dadi iki nek nyanyi ora tau keren yo, Mas. Ayo sampe basake ora iso bedakake. Kuwi katresnan nyeneni, katresnan karo nyeneni lu sing beda. Ora sunggah gas. Ngomong mana? Dulu itu. Baku ini main kecil sih. Ayo baku ini yang kayak dicekal mau cek. Yang kalau supir apa ya bro? Aku tak takon. Kowe mau wong endi sapa jenengmu? Iki Rasman. Kepang orang umum pun nyasaken panabekti wonten ngarsanipun Ki Lurah Badranaya. Ya, tak tampa. Kula menika saking padusunan Andel Sekar. Oh. Andel Sekar iki. Trata Pandhawa. Nggih, trata. Werti reng ora. Wis ora. Ana nggone ujen kae lho. Ngandong ora ngandong sekali. Oh, coba tak sil kaya iki gambar cuyung-cuyung. Bapakne digambar mesake aku, bapakne digambar kaya sia-sia men. Kowe jenengmu pun Resi Gandrung iki ora. Resi Gandrung. Dipun tepangaken Ki Lurah Nalagareng kula Resi Gandrung. Oh ya aku Nalagareng. Ki Lurah Petruk dipun tepangaken kula Resi Gandrung. Ya aku Petruk Kandung Bolong. Ki Lurah Bagong Prek Rasudi aku. Ora ana ujug-ujugane kok. Kenal karo kok yang ngono ya, Tru. Kenal sing nggih dhuwit kuwi. Udut numpang yo njaluk klinting. Duwe iki sia-sia nek karo. Ora kenal utang Bagong ora apa-apa iki tak Bagong. Ayo macem-macem. Wes sing gedhe pangapura pancen anakku
teng clecung werna-werna. Banjur mengku iki hati apa teko ning ngarepanku, Drung kowe. Inggih Lurah. Kula menika sejatosipun nampi dawuh ngarsanipun Sang Prabu Puntadewa. Kinen upaya Sekar Purbanegara. Golek kembang. Nggih. Sekar Purbanegara menika minangka sarana mbangun candhi Satwaga. Pangandikanipun Kang Sinuwun, candhi menika dipunbangun enjing sonten jugruk, sonten enjing jugruk. Muhung kesanggang Widyasa wonten swara jebule seranganipun kedamami Sekar Purbanegara. Syukur. Lho, ngene iki lho dhewe kena dienggo tulaja menapa dipun ditulat. Najan wong cilik nanging isih migatekake marang katentemaning negara, migatekake marang kebutuhane wong gedhe utawa narapraja. Ngono? Nek kuwi ora sugih. Wong kono aja ora gatekake dhewe-dhewe kok gatek ngono ya, Tru. Aja ora yang sak dhewe aja korupsi kok. Aku ora ditumbi. Ora ditumbi. Ayo ta. Ora wis gandul golek jeneng mengke ta. Boten kula menika lair dados kula labuh labejaken negari Ngamarta Lurah. Nan nggih esuk kono menana aku melu diantu ngrombong kowe. Ora kuwi ngrombong gitu. Jur kepiye sananipun dipun papat nami jamu sekali masada menika sampun dipun paring ngampil jamu sekali masada. Mila saking menika kula monggo ngrasa momong dhateng kula minggah wonten Garga Silamuru mentik Sekar Purbanegara. Semareka den prayitna semulire eka bali Detyani gandayani ono Trisanya purnama sasi gareng Petur Bagong kowe Resi Gandung. Aja mawas kongkongane ning awasmu. Bebudene Resi Gandung sing becik bakal gawe tentrem negara. Iki Resi Gandung Gunung Siwamu iki gawat kawulat-wilat urip angker kabilo-bilo. Satu moro satu mati kuwi kudu sing sulti ngati-ati. Iki kula pitados kadherekaken Lurah Semar gareng Petur lan Bagong tertentu kula kalih saking beda ya ayo muga-muga dewa tansah ngayomi lakukan
Mati ning Karangabang. Oh, naging hutang pati. Rujira manyembur nyambur. Gagak limangun bangun. Ana panjang dudurina ana peteng duduwangi. Yaiku peteng ngantoko. Yang ora sarap-saran duning wong sudra. Oh, adikku, para Wendrahapa, para Maruta, kakang suwe aku lan kowe ruksa kawidadani kembang Purbanegara. Maksude Bathara ora kena hapus minggir. Sapa wae sing bakal gayu kembang Purbanegara kudu bisa nyampurnake aku lan iya Kang. Kowe Kang Joko iki wis suwe anggonku mapan ana kene wis nurano jalmu kang munggah. Wong menawa dina iki dalaning aku lan kowe bisa bali ning asal mulane kanthi sarana rampung anggone ngreksa. Purbanegara. Oh, negara bocah wong cilik munggah berangkang bulu. Kok menawa iki arep gayuh Sekar Purbanegara. Bali aja kowe munggah. Aku kala Maruta, aku kala Dahana. Kowe napa brangkang-brangkang munggah gunung Silawu? Aku nampa jawe sinuwun negara Ngamarta sinuwun Puntadewa gayuh kembang Purbanegara. Pokoke sing jaga buta. Ya aku sing reksa. Aku njaluki diparingi aku tak munggah tak pedhike. Kowe njaluk apa tak nuruti ning aku njaluk ilamu kembang tak pedhike. Ah ora kena. Ana methek kembang Purbanegara entek budine buta loro. Aku ki ora penengan aku pengen arep methek kembang. Ayo ora urusan pokoke. Ana methek kembang entek budine buta loro sak aku tak latih.
Ayo maju, harus gandrung. Ayo amuk buta. Iki apa? Jenenge Reksa Maruta, Reksa Dawana. Kepalane jateng kula dados pasulayan kula dipun tuya buta kalih. Kula mboten saged nyembadani iki lho weh. Kok kaya ngono. Amurane iki ditepake karo awakmu kuwi lho, tak cilik mangko ngono kan buta loro ya, Tru. Aku buta sijine ora entek. Ora butane ampuh-ampuh kok. Kulane buta ku nyita-nyita. Wong siji-siji gede siji ngono lho. Ngangsa kowe, Drung.
boten ngaten dos pundi. Tak takon. Kowe sekolah dorong amarta mau nggawa apa? Betul jamu sekali mosok layang kali mosok. Lah kene becik lan aku kok dadi nangis. Ditamake. Buta loro kae kumpuli nganggo jamu kali mosok. Hajur pandane. Oh nggih. Lali. Oh aku ora ono semangat. Lali nyok ngono ku. Ora gak aku lho. Omongane babe iki apa. Ayo tau dalan kok. Ayane gak ditokke. Amplope ku gak dungkul. Nah dadi mengko kok kumpul kendang lho saji padane. Nggih. Tujune gawa waktu wae wong tua ki apa. Yo. Muto aja sambat karya yo. Kowe tak kumpuli jamu sekali mosok mesti rampung nyawang kacarita muto kekali dipun kumpuli jamu sekali mosok heran wujude buta dadi bicara bayi bicara Brahma.